diajeng, santen diajeng. Diurepke sik. Sik. Nah, ngono. Sugeng santen Kang Mas. Nggih, piye kabare, Nduk? Oh, sae Mas. Sae. Sae banget. Sae banget. Sae banget lho ya, apik banget. Oh, apik banget. Apik wong nggo A. Nek ora nggo A. Jajal nek nggo M. Apa kuwi? Sae seneng buri ngerti. Kayak cah kurang umur, urung umur, aja ngomong sing kaya ngono kuwi. Nggih. Nderek nempangaken Pak Bu, menika Cici Mega suwan saking Secang. Ah, mbok aja sebutke Secang to, Mas. Ya oke, pianton kene iki wong ya mriki lak tasih nderek wewengkon Secang ya, Pak nggih. Lho kersanipun pianton kene padha pirsa nek kowe iki wong Secang. Oh, arekane aku ki meh ngapusi mrene Boyolali ben tambahi bayarane kaya penyanyi aku. Lah wong Boyolali kuwi biasane susune ya murni. Jangan aku ra murni ngono. Wong susu sing digawa ming 2 liter ya, Pak. Rong liter mawon ditemplokke. Aduh, iki wis subalan, Mas. Niki tasih perawan, Pak Bu. Ah, perawan. Perawan jahitan. Cih, Mbak menawi ibuke tasih gadah putra tasih Joko. Ah, kagung saged. Mangke saged nyedhaki kalian Nduk Cici. Mbak menawi ngersake mantu elek-elekan, Cih. Ya, diaturki lelagon. Sugeng lelagon sarengan Cici Mega. Tertentu
lagi. Matur sembah nuwun cici. Injih menika kala wawon terus ngadipun panglipur lagun dengan irama dangdutnya Rembulan lewat satu tembang yang dibawakan dengan syahdu dan cantiknya ada Cici Mega yang coba kita hadirkan untuk Bapak Ibu hadirin dan juga warga masyarakat Sedesa Purwosari, terlebih kepada Bapak Ibu rekan kala muda kerupan.